Bos, tak sepil nih cincingan bancik gawe kantor. Simple, irit. Modele nuipis, ngedole larang. Uteke bos sing dituku bos. Mikire sampai songira turu. Oh. Simple. Hengsele rada dak burburan. Bibi rasa tak burburan, gaya murolas dipotong dahse, enak sih ngurah dipotong, mure di double, so impel ngirit, ndak kata kesuwen, mek mikire bos, wis sing gak rak nergoni larang, lek kanggone saman kelarangan yo, saman gelek liyane wae, ra popo mikire bos sing angel bos sampe rong dino ra turu ae piye bayangno. Oke, wis ngene iki lho, Lur. Oke, sip.